Sanggup melaku. Bukan metu dewe. Rong mingguan, rong juta malah terus, rong juta. Coba. Enak borong di. Jangan ya. Iya. Proyek percaya. Masuk. Kalau lagi yang serasa tak, kalau sendiri aku malah tak. Tak suai kosong ya bu, tak suai kosong. Ya. Wes, wes tuku. Ya wes. Baru enggak takai duit. Lupa latet. Oh rame enggak, aku rame enggak. Minggu-minggu aman bener. Thank you.
Mbak. Aku ya ora tau muni ngono aku.
Kamu ye baik nanti apa mak tahun nanti apa ada cek kata Oke. Ning tak dudu nang bebelan awakmu. Jenengane lho. Sabar. YouTube sangu mlaku. Angger tulis sangu mlaku ngono to. Sangu mlaku. Engko metu dhewe. Sangu mlaku. Ngono gambarmu gambare, Mbak. Gambare kabeh wong pasar ngono. Kok kenak kok. Nyong tak kei Mbak Wan gelem sak.
Wes meroyo aja kuwatir. Yeah.